matahari pagi yang bersinar cerah. Saat itu ada petani yang sedang mengungkapkan isi hatinya kepada padi yang bergoyang. Ubur-ubur ikan lele seperti apa kisahnya? Mari kita lihat ke TKP. Ayo, sebenarnya mau nandur pari. Biar ke rumah saku nggak bisa nandur. Mancap diabok lembut. Ini ngopo saiki kok? Kae manggon sisi sekono kae wedok. Nabok ora gelem lembut. Malah jadi kresek. Tayengen. Akeh sing sisi kono kae. Enek lembu kok yo dipangan tikus. Kaya piye nek wong tani saiki kok malah kaya ngene. Pusing aku ati pusing pikiranku iki. Iki kira-kira ki metokno tanggale apa ora? Lah piye kok iki jantae iki sok ulang buri iki wis kanggo bayar pojokan iki parintah kaya ngene iki. Ayo, iki pengempuh itu. Kira-kira rasane opo? Ora aku dhewe tak ora rasane opo. Coba delok kae sawangan. Sawahku sing sisih kono kae nggone ledok. Parine dadi tayangan. Oh. Lah sing kono kae lemu dipangan tikus. Ora mumet aku. Lah wong tikus kok mumet. Tikus ora usah dimumeti tikus iki. Nek ora dimumeti iki piye? Lah wong kok nek kowe mulih kowe yo wis rampung tikus. Nek ketemu tikus coba parine nentek. Kira-kira iki ulan buri iki bayar pojokan merah jajal. Arep dibayar apa bangi? Ya padha mantrine lah. Padha mantrine jaluk keringanan. Jaluk keringanan? Ya biasane ringan piye kok ngono kok. Lah ya iki solusine iki lho ngopo? Lah yo awake dhewe iki jare iki lho duwe nganu iki yo. Apa dhewe iki duwe iki lho. Tani. Tani jare yo. Oh iya, aku eling iki aku. Nek awak dhewe kuwi duwe kelompok tani. Lah aku yo ora ngerti. Lah yo lho nek iki lho ora iso metu-metu anak awak iki madhep. Iki ana opo ya? Iki lho padha Iya. iki lho Pak yo. Iya. Aku nek nyawang tanduranku kae, coba kok. Sing sisih kono kae, nggone bacok. Dadi tandure kuwi tayangan. Lah sing kono kae ndok lemu. Dipangan tikus. Sing kono kae moblang-moblang kae ngerti ya? Oh iya. Dadi putih. Kena selunggap. Lah iki ngene kan awak dhewe iki duwe PPL atau BPD Kecamatan Ketutupan toh. Ya iki dirembuk bareng-bareng ngono. Piye masuk ora iki? Oh, cocok. Cocok. Ya nek ngono aku tak jajal telepon nek ngono di tompo karo. Ayo sing sabar ya. Awak dhewe iki mberen solusi supaya tanduran besok ki iso apik, iso lemu. Panene ki iso melimpah ruah. Oh, amin nek ngono. Iya, Telepon saya ya. Yo Pak, monggo ditelepon. Mana kudune koyo ngene iki nek jenenge kelompok. Iki petangnya cepet dulu ini kok. Aku ki yo ora iki opo ya? Halo Pak. Isine opo iki? Di rumah. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki enten Iki kebel karo Pak. iki anu Pak, boten saged panen kata penyakit pripun Pak? Jenengan saged tindak wonten Pilang Landian iki Pak. Oke, lokasi di mana Mas ini? Wonten Pilang Landian pojok Pak. Oke. Saya meluncur ke situ ya, 5 menit tunggu nggih. Yes. Iya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Pripun Pak? Pripun iki? Kalau PPL ki ape teko kene ya ditunggu dhisik. Pokoke nek teko kene kok dirembuk bareng-bareng. Entuk solusi. Kok solusine dia parine bisa ape. Wah.
yang tanduran ini sami penyakit keresek nopo niku kathah lan mau tikus niku solusi niku pripun Pak niki Pak? Oke, jadi wonten solusine Pak. Tapi nek tak omong kita mriki sing pendengaran namun yang tidur, tinggalnya boten efektif. Nek tawaran kula pripun nek diadakan pertemuan kelompok tani. Ya kita niku becek nopo Pak? Mungkin kalau saged kalih warga mungkin nglepake wonten Gasipun nggih. gasipun Oke. mriki. Nggih, niki alhamdulillah kula gadah info bahwa bila saking DP4 melalui BPP Kecamatan Ketumtuban itu ada program sekolah tapak. Nggih. Nggih, nanti panjenengan saged sinau piye carane mengatasi persoalan di sawah. Oh, kan. Nggih. Gak ada usulan kita nopo. Oh, sing kemas nggih. Oke. Nek ngoten jenengan Pak Ketua Kelompok Tani segera mengundang anggotanya. Nanti besok Kamis kita kepalan di saung pertemuan kelompok tani wonten Sabin iki. Oh, gini Pak. Patrian nggih, monggo taman Patrian. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ayo Pak Juliet kon lumpukno kanca-kanca kabeh. Sesuk diadakan sekolah lama. Ya wes ayo kon bedak dadi karepane Pak Juliet. Iki wis padha rumpuk kabeh ya. Sampun Pak. Iki di lokasi Akarawan karo Pak PPR Soko Ketumtuban niku di runyakno bareng-bareng iki rembukan bareng-bareng kanggo ngatasi omong tikus, penyakit lan liyane. Terus ditunggu sedawae kena rawuh kok di rembuk bareng-bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Pak kabare dinten menika? Alhamdulillah nggih. Ya wingi kula pasang sabin niku kepanggil kali para kandang tani inggih menika wis sariyep. Nggih, kali Pak Ketua Kelompok Tani ternyata teng sabin wonten masalah-masalah sing berkaitan kali pertanian. Nggih. Nah, intinipun niku mungkin dijelaskan panjang lebar karena SL niku wonten pertemuan 10 kali. Maka sebagian kita duduk hari ini, yang lain kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang nggih. Setuju? Alhamdulillah. Nah, pada intinya ketika terjadi masalah di lapangan, terutama tentang pengendalian hama penyakit yang tidak terkendali, itu diawali dari panjenengan tanam buatan sareng. Tanamnya kedah bareng-bareng. Nggih. Sing kaping kalih kedah wonten pengendalian hama secara terpadu. Nggih, sareng. Sing paling buat nek untuk ngatasi tikus niku nek obat pestisida niku mboten saged ngatasi, tapi sing paling ngatasi nggih menika gropeokan tikus nggih sareng. Monggo awake dhewe kanthi sesarengan bangun ndoro, bangun pertanian lan landean nggih. Awit menika wonten sekolah lapang niku dalam rangka supados panjenengan paham mengenai bagaimana cara bertani dengan mudah. Kalau semanten sampun kula imutaken petani yang murah, mudah dan efisien ini patukane 5 tempat. Nggih, masih kemutan nggih? Alhamdulillah. Mekaten kemawon mangke tema selanjutnya dilajengaken wonten pertemuan SL berikutnya nggih. Nggih, mekaten yen wonten atun kula ingkang boten menawi ing penggalih, wonten Subosito ingkang boten menawi penggalih, kula manungsa limrah nyuwun pangapunten ingkang kathah.
Aku qouli hadza astagfirullahaladzim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang berdiri semua. Ya.